Wong mulai ana barang sing perlu dibahas ki ndok ngejak ketemu nang restoran ta opo. Gak, senengane ketemu nang pinggir dalan. Sing sepi. Karo ngomong jarene engko lek ana wong apa ketaruh kanca kantor gak enak. Lah ngene kancane udan. Dek, Mas, sampean yo udanan. yo dek kodanan. Keadaan koyo ngene. Sepurane yo. Meneh-meneh kula ngejak semayan ku nang restoran, ning kafe. Ojo pinggir dalan kaya ngene Mas sepi, udan pisan kan aku ya wedi. Yo sepurane sing akeh. Heeh. Terus kaping pindune aku yo njaluk sepurane awakmu lek tekoku telat. Ya gak apa-apa, wajar kan sampean wong kantoran padha Siap. karo aku, mesti ana jam-jam tertentu sing iso dienggo metu lan enggak. Ana apa sih, Mas? Ngene, Dik. Aku jane kate ngomong tentang hubungannya awak dhewe wong loro. Oh, padha iku ibu wingi takon kan mbek aku kan, Bang. Heeh. Jarane ngene sih. Sakjane awakmu kuwi ndek pacar durung? Tak jawab nang ibu pun gak ada. Mbok yo dijak dolan rene. Apa sampean kuwi yo gak pernah dijak nang omahe pacarmu? Tak jawab yo gak. Kan aku wis gede sih, Mas. Masalahnya kan cukup umur lah. Umurku wis 25. Sampean dhewe wis mateng wis nyambut gawe. Sampean kapan ning omah nglamar aku? Hubungan wis suwe lho, Mas, 5 tahun lho. So, aku hubungan barek sampean iki anjen iki jaman kuliah. Tapi karepku omong-omongan iki aja nang gone pinggir empung kene, Dik. Lah sampean mau teleponnya ketemu nang dalan kene, makanya aku nang kene kan tidak kantor awak dhewe. Iso. Tapi karepku iku ayo omong-omongan nang gone omahe Mas Sugeng. Sampeyan Mas- ro omahe Mas Sugeng. Mas Sugeng koncone sampean sak kantor. Iya, lek jek eling sih. Walah, bojone sing rodok sepuh iku ta, Mas. Heeh. Yo eling sih omahe tingkat sing rodok mburine kantor rodok pojok iku. Nah, Iku iku. bener. Heeh. Oh. Sampeyan mrono, engko ayo omong-omongan nang kono, engko tak susul rono. Saya tentang hubungan awak dhewe. Bisa, Kaya ngono. Aja susu ya, Mas ya. bisa. Temen lho, Mas. Sing hati-hati lho ya. Walah, Dik. Sepurane sing akeh nek aku iki kurang iso jujur mbarek sampean. Tapi ya apa maneh? Aku jek duwe rasa tresno karo sampean, Dik. Keadaan saiki wis beda. Mas, sampean ku ya apa sih? Jarene nang koncone, ndingok koncone lara. Ngene lho, Dik, iki malah apa melok mrene iku mang. Ya aku nututi sampean, sampean jari-jari kok ndingok koncone lara. Ngene lho, Dik. Aku iki kate marani Mas Sugeng iki lara. Sampeyan gak usah melok nang omahe. Ya moh, aku pokoknya tetep melok. Duh. Dik, ngene lho. Mas Sugeng iki larane aneh. Nek didelok karo wong lanang gak nulari, tapi lek wong wedok iku kok nulari. Sampeyan kok ketularan ya apa? Wis gak apa-apa, Mas, padha ae. Kok sampe teko kono mari mule jajar aku ya padha ae. Mending aku melok sampean. Walah, sampeyan melok aku. Ya, pokoknya aku tetep melok. Perkara iki kok. Ngene. Omahe Mas Sugeng kan ado. Terus Mobilku ya jek diservis. Lek sampean melok ambek aku, tolong dekno becak. ngono ta? Hmm. Iko ya becak yo kono ta? Iya, iku becak iku. Sik. Becak. Gak yo. Aku dibujuki. Pompong durung adoh, tak tututane.
mumpung wong lanang durung mulih kerja. Tak deloke dulu. Wong lanang kok mulih telat-telat ae. Ya Allah, babi. Babi. Wong lemu. Paling-paling ki simpenane bae. Tuman, wong lanang ngene ketuman. Lho. Kesut wong tuwek. Jomblange iki. Jomblange iki. Wong ayu. Gendakane iki gak mungkin. Wong lanang gak duwe gendaan gak mungkin. Makane mulia telat-telat ae. Perkara bayarane kudu aku sing njopok. Tak simpen nih. Mulai kok, Mas? Iya sayang. Kok ngomong sayang kok sengak ngono? Iya cintaku, sayangku. Mestine lah ya sing mesra ya sayang ngono. Ngomong sayange sengak ngono kok. Iya sayang, sayangku, cintaku, pujaan hatiku. Sampeyan iku biasane mulai jam 4. Saiki jam 5 kok mulai. Ya sepurane sayang. Iki mang aku nutuk-nutukno penggawean. Saumpama penggawe aku gak mari, jelas aku dipecat nang bosku. Dipecat. Mangkane Penggaweane telat. lho, bukan penggaweane telat, aku nutuk-nutukno penggawean. Saumpama penggaweane gak mari, gak rampung, jelas aku dilokno dipecat ngono lho. Kok nangku suatu alasan, mentang bojo luwih tuwek. Dik, sayang, meskipun sampean tuwek, tetep tresnoku, cintaku nang sampean tok. Gak mungkin lain ke hati. Di hatiku hanya dirimu, sayang. Iku mungkin omongan sampean nang omah. Nang omah karo aku ngomong ngono, ben aku mantep karo sampean. Tapi nek sampean nang njaba ora ngomong kaya ngono. Ya gak mungkin. Meskipun karyawan sebanyak gitu, meskipun cantik, tapi di hatiku lebih cantik istriku. Teman, Iya, sayang. sing teman. Iya, aku lo jujur. Aku tresno karo sampean ku bondoku akeh, Mas. Tak ewangi gak karu-karuan. Makane aku tresno karo sampean. Makane sampean kena karo aku. Iya. Ngomong apa aku, Mang? Sampeyan tresno barek aku. Iya. Lah iya. Lah iya. Gak keliru aku ngomong ku, Mang. Gak ya? Gak. Lah iya. Lah iya. Saiki aku duwe peraturan. Sik ta. Peraturan apa sak jero omah nek peraturan barang. Jenenge wong urip, Pak. Sampeyan wong lanang aku wong wedok. Perkara bayaran sampeyan gak usah ndelok jupuk, aku sing jupuk. Dik, sayangku. Heh, Saumpama iki ya. Karyawan sakmono kae, arek lanang-lanang, lan sampeyan njupuk bayar aku. Terus ya apa omonge arek-arek iki? aja pedulino sing penting aku bojo sampean. Gelem apa ora, nek gak gelem ya pegatan. Gak, iya wis. Sampeyan njupuk bayarane, tapi ya apa carane? Carane ya apa? Bayaran aku sing njupuk. Perkara sampean kate budal lunga, aku sing nyangoni. Bensin aku sing nukokno, tak cawisi. Ya, gak apa-apa. Iku peraturane sampeyan. Ngono. Ya wis. Wis ya. Dik, sampeyan duwe peraturan. Aku ya juga duwe peraturan, Dik. Peraturan apa wong lanang? Sampeyan rungokno ya. Kok jerone omah kene iki siji. Ja. Gak oleh ana kartu utawa duminu bawa apa iku siji larangane.
Ping pindho gak oleh ana kembang guk ning sore bantal. Kembang apa sih, Mas? Ya bak kembang gore, bak kembang melati, bak kembang mawar iku gak oleh. Wis, Ya terakhir ping telu. apa? Guk njero omah kene iki gak oleh obong-obong menyan. Rumangsane pundet apa piye? Ya ora no. Iku peraturan sampean gelem tak gak. Ya gelam. Ya ngono. Wong ngono ae kok ngotot-ngotot. Wis, Wis iku tok. aku kate budal arisan. Sik wingi arisan saiki arisan maneh. Iki arisan wulanan iku lho, Mas. Sapa ngerti kok kena aku. Ge shopping nang toko. Oh iya iya. Ya, Kira-kira oleh pirang puluh juta sayang. oleh mek 20. Ayo alhamdulillah. Lumayan sih, kena ge tuku gelang. Iya iya. Ya, aku budal ya. Ya sing hati-hati. Ningko be ono arek lanang ganteng ndang lirak-lirik. He, iki mang kok gak udan tak uwur-uwuri saking udan uwur-uwarane kena udan gak apa-apa. Ya gak apa-apa. Ya iku mang lho pesenku. Ya. Nek ono arek lanang ganteng arek Joko aja lirak-lirik lho ya. Gak. Temen lho ya. Tresnoku mung pean kok. Iya sayang. Temen yang. Aku budal ya, Mas. Sik tak sayang Dik. Gak nemplek. Gak nemplek. Ya pura-pura nemplek ngono ae lho. Ngono. Wong iki lho diwasno wong. Di bojomu ah. Oh gak. Aku lho gak bojo sampean tok, Nang. Ya tak tinggal ya. Heeh. Gak. Dadah sayang. Dadah I love you powol nang sampean. Iya kok walat dadah sakit mang. Nggo maijen. Nggo maijen ngomong mbek sapa? Gak ngomong-ngomongan. Oh iya. Bener iki nek ngomong. Sakjane ngene cemepak ana kopi. Ngombe kopi mantap. Masalah yo grimis pisan. Cuacane lho ademe koyo ngene. Udan, Mas. Udan, Mas, udan. Sampeyan kenapa kok kaget? Yo kaget tak pikir bojoku teko. Lah nanti bojo sampean. Arisan. Lho, mapan kebeneran lek ngono. Loh, kok mapan Sampeyan bener? karo aku berdua tok nek kene. Kok gak ono setan adu-adu ah. Alah, gak ono. Sapa arep adu-adu? Aku wedi, muga-muga ya aja ono setan adu-adu temen. Waduh, bahaya. Mas Sugeng, Heeh. sampean sik pancet karo bojo iku ta? Ya bojoku tuwek iku cintaku sehidup semati ya iku tok. Mosok. Iya. Gak percaya belas aku. Gak pengin liyane ta Mas Sugeng. Gak. Temen ta. Gak. Lah nang kantor kon jajakan sapa jenenge Yuni ku sapa iku? Ayo, ayo. Aja dibuka rahasia iku, Rek. Ah, tamuno Mbak Yu ya apa ayo? Aja kok. Aku lek geger geden iso pegatan pisah barang mek bojoku. Aja ngomong lho iki kok. Sajane sampean kok cuwinta karo Mbak Yu ku. Kok aku kok mencurigai sesuatu lho Mas Sugeng. Lho. Maksudnya kuwi sing apa? Biyen niku sakruku sampean niku pacare ku Ayu. Ya. Sik nom-nom. Heeh. Kok jekek iku olehe kok. Ya mbok aku koyo bingung ngono oleh Mbak Yumu iku. Lho, lah biyen ketemu neh pira, ketemu nang endi lah ya ngono. Mas, Heeh. tak omongi ya. Iya. Ning kantor Yuni kabar-kabare lho, kabar-kabare. Apa? Arep dilamar wong sampe gak pegel ta? Ya sakjane ya iya. Lho, Muangkel. temenan. Iya. Lho, ya aja mangkel. Mas, iku sapa? Ya iki bojoku. Lho, jarene bojo sampean mati. Jarene bojomu mati. Lho sampean ngomong bojoku tas mati, Dik. Durung oleh 7 dinane. Lah iki sapa mosok arwahe? Ya iki bojoku. Lho, Tak sayang, cup sayang, cup aji moto. Mas terus ya apa Mas pernikahannya ade kurang 2 minggu lho, Mas. Aduh. Ika, Dek. Aduh. Ika sayang.
Tapi kok aja ngono to, Mas. Wong sak kantor mangan berdua, sak meja berdua kok saiki koyo ngono sampean iki mbak aku. Sopo sih man berdua? Mangan berdua karo iki. Iya, Mbak. Gelane aku gak tahu. Nang omahku tegane Mbak Menjeng. Dulang-dulangan, Mbak, karo aku. Ih kok Gelangan. Dulang-dulangan. Aduh. sayang. Minggir. Kata ngomong apa aku? Keselak. Yang temen, Iya, kon Mbak. kenalan dia ambek iki. Lho, kan sak kantor, Mbak, mbek aku, Mbak. Sak kantor. Mbak, tak kandhani ya, Mbak. Apa? Wingi dikokno BH aku, Mbak. Lah ukur aku kan 40. Heeh. Lek nukono ukuran 35, Mbak, gak tak gawe gak sedeng kotane. Gak sedeng. Ih gak sayang. Otak dua tuji. Mas, BH-e kecilian tukono sing gedhe. Loh, aduh. Gede. Ukuran gedhe. Jaluk piro? Ukuran 40 biasa. Jaluk sak pabrik. Gak apa-apa, itu kokno. Pegatan aku. Pernah mulai aku. Ojo sayang. Ojo adu-adu lho. Hancur rumah tanggaku ning ngene iki. Gak hancur-hancur ya apa sih, Mas? Gak arti sak mene gedene lho, Mas. Mbok sakno aku dhewe. Kon meteng. Meteng, Mbak Yu. Loh. Apa sampean kok gak iso meteng? Apa? Gak meteng ya apa, Dik? Iki gak iso meteng wong iki ya lanang. Melok-melok lek gak melok. Udah buka mati. Mas ugeng lho, Mbak Yu, apa anu? Kon pacar Sugeng. Lho, pacare. Pacare Mbak Yu, sepurane yo sampe gelem dipoligami ta Mbak Yu. Mo. Mulai aku. Dek, sayang. Suci rek kok gawe perkara ae rek. Hancur rumah tanggaku ning ngene. Aku siap dimadu kok, Mas. Siap madu. Madu aku tak mulai. Kak sayang. Di, ojo terus kok. Aduh. Gak ngono ne lho, Mas, sampeanku sing jujur dadi wong lanang. Lah Aja iya. ngomong mencela-mencel ngono lho. Bisa Mas. mentre. Yang. Awakmu. Apa iki? Daruan. Iya iki Jelasno. Sarmo. Iya. Jelasno, Mas, jelasno. Iki lah. Zaman jelas. Iki ngono pacarku. Loh, pacare Jarwo kok iso Apa? cemburu Iya. Tak pikir mang gendakane bojoku. Lho, gendakane bojo sampean dudu iki ana liyane. Oh, ya. Adur-adur wae. Juni ya, Pak ya. Kantor biasa. Neng kok kantor ya? Ika sayang. Oga. Ngono aku meneh budal ngatur melok. Mas Sugeng iku wonge setia. Setiap tikungan ada. Nah, Di, wah, tak. Wotos kon kok. Setemen to aja manas-manasi aku. oga yuk. Ya. Tuju aku mrene iki arep nyele omah sampean. Loh. Wah. Oh, mak kok diselik lho, Wah. Gawene soro-soro ya larang kok disileh. Gawe niki soro, biaya ya entek akeh, Wah. Lah. Iso nyele. Mas, sampean ambek aku lah kanca kentel sih, Mas. Iya, kanca kerja. Tulung ewang ngono aku butuh omah sampean nyele dilu ae. Ya apa? Dilu Ojo Iya. suwe lho ya. 5 menit ya. Kedit yo mek diluk temen niku rek. Nek gelem gak usah, Wah. Nek kono perapatan gak Ya apa-apa. nang perapat-perapatan kono gerdu-gerdu Pos kono. gerdu kono. Yo apa rek. Nek gelem gak gelem ya wis. Bisa. Ya wis. Tak omongan diluk aku. Ya. Mang menit to ya. Ah, sayang. Ditung. Jammu bener no. Iya, wis tak cocokno. Ya, Iya. ayo. Ayo. Gandengan iku Cocok karo aku. Oh iya. Ada senjata. Iya. Bilangnya podo setia. Apa, Mas? Enak sih. Jadi aku ngomongno iki ket biyen-biyen karepku sih. Wah, wis. Waktune wis. Dorong, Cakep temen dah. Dorong ah. Aku durung ngomong-omongan iki lho. Tak pikir wis. Ya lanjutno apa? 5 menit lho ya. Iya. Tak oleh luwe 5 menit. Iya. Kepotong 2 menit. Jane aku iku arep ngomong nang nggone sampean iki wis biyen-biyen cuman andai aku ngomong iki ya, Dik ya. Iki merubah cintaku ambek sampean ta, Kak? Ya mikir tambah seneng kan sampe ate ngomong ate nglamar aku kan. Gak apa-apa masuk tanggale sampean golek aku tak Wah. Wis cukup 5 menit. Dorong. Kok gak cocok ya? Sampe mati. Oh, tak cocok nomane. Lanjut. Wah, 5 menit lho ya. Kali lebih. Aku kok nentokno tanggale engko ibu bapak cek persiapan rumah jajan, masak-masak opo ngono Mas lamaran Mas. Ngene, Dik.
Aku kondonan sampean tapi sampean aja muring-muring yo. Yo kayak mureng-mureng lampu. Semenjak sampean tinggal nang luar kota, pirang-pirang tahun gak tahu ketemu ambek aku. Aku iki jodohno, Dik. Aku wis duwe bojo. Sampeyan wis rabi, Mas. Mas Jarwo sampeyan kudune lak ngomong karo aku sih, Mas. Dik, Cara ngono sampeyan gawe suwane atiku lho, Mas. sampean wis janji ambek aku lho, Dik. Nek wis ngrungokno pernyataan teko aku, gak ngrubah hubungan awak dhewe lho, Dik. Bukan masalah aku goreng-gorengan enggak, Mas. Tapi sampeyan kudune aku mau dilawan pelakon. Aku mau dilawan kepepet lho, Mas. Aku tresno ambek sampean, Dik. Mbok piye carane aku tetep iso ngerti sampean lho, Dik. Alane aku gak cerita nang sampean iku, Dik. Mergo aku jenenge rasa tresno ambek sampean. Alane aku ngomong cerita iki, Dik. Ben aku ambek sampean iki tetep lanjut hubungan iki. Ngene iki jare nyambangi kancane loro. Sapa iki? Adikne Mas Sugeng. Mas Sugeng gak duwe adik wedok. Ponakane. Gak duwe ponakan wedok. Aku lho kenal Mas Sugeng. Dik sumpah, Dik, iki ponakane Mas Sugeng. Bojone, Mbak. Gak wis aku gak percaya. Terus gak percaya ya apa sih? Wis gak, ayo mulai. Dek. Mulai. Aku kok ngomong kok. Iki wong ngureki sampean. Oh gak Dik, temenan, Dik. Aku iki tresno ambek Sampeyan gak sampean. iso berkhianat karo bojo sampean, Mas. Tapi kok kena taruh Dik bojoku. Ya karo bojo sampean kok koyo ngene carane. Mulai. Wah. Beres awo. Oh. Oh. Nah. Oh, Jarwo. Mulai, Mas. Yang di Jarwo. Susul bojone. Disusul. Berarti awakmu wis ngerti nek Jarwo duwe bojo. Mbak. Padha-padha wedoke ya, Mbak. Heeh. Sajane sampean kan wis ngerti lek Jarwo duwe bojo sih. Lah iya aku jane ngomong, mangiku jange ngomong, tapi kedisikan Jarwo teko kene. Kudune sampean kan ngandani aku, Mbak. Ngene iki aku umum aku ngepek bojone wong padahal aku gak ngerti. Tapi kon gak ngepek bojone wong sih. Demi Allah, gak ngepek bojone wong, Mbak. Mas Jarwo gak pernah cerita, Mbak. Ojo nangis sih. Sopo wonge, Mbak? 5 tahun hubungan ditinggal kawin gak ngomong aku. Dik, Gasan. sing gedhe pangapuramu ya. Kenapa gak cerita karo aku, gak suka ojo meneng ae. Aku jange ngomong iku ya gak tega nguwasno sampean. Ya gak tega nguwasno Sugeng Jarwo. Tapi lek koyo ngene sampe mentolo delok aku ngene apa mentolo aku patah hati nek ngarep, Mas. Ojo ngomong ngono, Ci. Padha-padha wedoke, Dik. Aku ya gak mentolo nyawang sampean kaya ngene. Lah aku Di- koyo ngene kok ngomong. Awakmu iki sik ayu ni arek. Golek Joko sing diae iso, sing sugih paribasan iso. Rungokno omonge Mas Sugeng. Sampeyan karo aku sak sekolahan, Jarwo Sugeng Suci ki sak sekolahan, Mas. Najan beda kelas. Sampeyan yo ngerti waktu kuliah hubungan aku mek Mas Jarwo yo koyo ngono.
sampean kudune ngerti Mas Jarwo iki dirapekno karo wong tuane gak meneng ae Mas, sampean gak saknoan. Sakjane ngesakno Cinta, aku jange kondo gak tega. Nguasno awakmu barek Jarwo aku gak tega. Gak mentolo, Dik. Kate ngomong lu gak mentolo ngangiti. Ya apa? Kok sangkan aku misalno Cinta sampean mbek Jarwo. Tapi kenyataannya tanggal pisanan Mas. Teman-teman loro atiku Mas. Aja. Dek, Iso, aja ngono, Ci. Aku yo ngesakno karo sampean. Mbak, aku nggak popo, Mbak. Demi Allah aku nggak popo. Matur suwun, aku wis dingerteni saiki. Nek mung dorong kadung umpama aku nikah karo Mas Jarwo. Nek terus bojone ngonangi, wong aku ngene sengaja kok atiku digawe lara aku gak popo. Aja nangis lho. Gak nangis, Mbak. Iso. Aku tak mantuk ya, Mbak. Sing temen. Tak karena apa piye? Sepurane mau dido sampean karo Mas Sugeng. Heh, omahku adong kok kono ana apa-apa kok dalan aku ora ngerti. Aku nggawa mobil kok, Mbak. Gak mau aku nggawa sopir. Sing hati-hati yo. Tak mulai. Mas, aku tak mulai ya, Mas. Ki, awakmu jenenge nandi? Aku tak mulai gak apa-apa. Boleh temen lo ya. Ojo udan tetangisan ndok embong. Pek sampean liwat gak aro ono trek liwat sama kita trek. Aku nggawa sopir kok, Mas. Oh, kok supi ya kamu. Sing hati-hati ya. Sepurane ya. Hati-hati lho, Dik. Kak mentolo Mas aku. Lah iya, Dik, sayang. Nguasno suci. Mlaku sak jangka nangis, sak jangka nangis. Sopo sing mentolo nguasno kaya Lah ngono? iya, wong wedok sampeyan aja pambek kaya ngono lho. Engko ngene langsaku. Gak sayang. Mergo aku luwih tuwek teko sampean. Iya. Ya wis, Eh, ayo. ayo saiki menjero, ayo bal-balan sing dalem. Ayo. Ayo sayang. Nyambut gawe sapsek-sapsek. Udan iki lho, Bro. Udan wis wayahe. Tenadan kaya apa awak dhewe Loh. iki nyambut gawe. Kang loro kok kabeh nang ngarep iki lho. Sing nambur iki terus apa? Wanton niku lampun kene iki bagian juru taman. Lah kula kene ngajeng. Lah niki terus kon nang ngarep lapo? Aku wis mari nyirame kembang, motong-motonge kembang sing gak rapi, terus sampun mantul. Piye? Wis mari kabeh taran. Mantun ten guri jembrot bune udan galeren-leren. Ya babane. Banjir. Lek kembang kembang mulu cek urip. Kembang ya? Ya iya kena ngene udan ngene iki. Awakmu lho ngomong ibu kaya bune iku bojomu tak. Ibu, Oke, Ibu. lah kok bune. Nggih. Salah-salah antuk kan sik cara musik anyar nyara-nyara. Nggih, tapi nek kirane gak bener ya sampe kandhani ku lho. kepireng tangga teparung mbon pantes ngaten lho Bu. Nggih nek bapak mbon pantes nimbali jenengan niku bune. Wanto Cek akrab nggih, Bu nggih. Soale iki kan kancaku sik dadi gak salah. Dad, aku krungu nggih. sapa sing nimbali ibumu bune? Pitenale nek mbok juru taman iki. Nek kon nyeluk bune berarti kon juragane. Lah, Bu, cebene. Nah nek ngono rabin, gak masalah. Rabin, gak masalah. Rabin. Aja ngono talata. Kok iso iki lho wantu iki cara tanggaku kecil, kancaku kecil, dan sana aja cemburu karo wantu. Awak dhewe iki tuwek-tuwek ya. Heeh. Kita harus menunjukkan keharmonisan. Lho, ngono lho. Ya wis ngerti. Lah, makane iku, Bu. Nang tapi iki kan sareng ya bersama dhewe sih, Pak. Gak masalah. Iki bergurau guyon, ya toh? Oh, ngono ta. Nyambut gawe tanpa guyon
kena dirasakno kesele. Ya toh? Nyambut gawe sing dibayar tenagane. Ya toh? Aku mengeluarkan uang. Gak cuma-cuma nek duwe gedibal akas, ya toh? Iku lho sama tuturi mantuk jasane dikongkon apa-apa kembulet ae. Kok kitiran. Mohon maaf ya. Nggih. Kena diarani pembantu, ya. Nggih. Ya batur mbate pitutur. Lah niku cocok. Nek juragan salah kon wajib ngelingno. Nggih. Nek kon salah kudu tak pecat. Oh keliru, keliru maneh ya. Niku sepelane senes ngene mriki. Eten diampun. Ya. Pak, sampean tak kandhani ya. Ya. Iki turung dagang aku iki wis entek, pesenan aku yake. Turung dadi dagang aku sing batik Solo ku lho, Pak. Wis gak ono, iki akeh wong pesen. Iki aku arepe nek gak blonjo nang Solo ya nang Jogja. Nang Solo segala-galanya apa sing dibutuhno karo bune iku mesti ono, ngono lho. Heh? Terus sampean. Aduh, Lho, seperempat jam aku nunggu kamu, aku mau bisnis. Sementara nek diterno kuntet barek wanto teko terminal, ngono lho. dadine sampean gak melok ngono, Lho, Pak. engko nek wis dagangan sampean bebek ya, langsung sampean WA utawa langsung ngebel tak parani, ngono lho Bune. Piye, Nduk? Konten mawon lho Bu saniki lah napa kok mriko? Nduk, awakmu saiki jaman online ya gampang ya. Cuma jane wong pesenan uwong. Kadang-kadang aku pesen apa iku wungu terong, metune kok abu-abu. Nduk, dadi nek gak padha corake, garek terus pelanggane ku terus sudahnya mundur salah. Nah, Rono nang Solo apa nang Jogja kan aku iso milih. Piye Pak? Ngeten lho. Pak Kuntet. Leres Ibu ning. Zaman samangke online tidak sesuai dengan pesanan. Kata online barangnya didudukaken sing sae, ning nyatane sing dikirim kata sing awon. Carane golekane sing amanah. Nggih, nek Ibu semerap lan nek mboten. Samangke niku mbon kenging dipercaya si A si B ne. Nggih, lah Iya, Nduk. ngeten mawon. Pak, biasanya niki Ibu kan kali jenengan. Ya. Lah sauntahe wangkis iki jenengan badhe Bisnis, bigal heeh. utawi nerusaken bisnis. Iya. Cek mboten gagal lah ngoten lah. Kula ingkang anter Ibu kali Wanto. Driver kali niku pun kuat. Jane aku gak tega, Dad. Nggih. Cuma ya nek badine ibumu waduh 3 kali lipat karo hasilku ngono lho. Lho nggih. Cuman jenengan kali Ibu niki lak benten bisnis. Lah mangkane iku. Nek jalan berdua sama-sama menguntungkan kenapa tidak? Nah, Pun kuatir. masuk, Ibu kula sing ngurus ya wis sampai pensiun. Pak Kuntet wis Nggih, Bu. ngerti nek sampean terus ngeterno aku kok terus sampean tanggung jawab. Nggih. Tapi gak kaya ditero bojo. Ngono lho. Pak Niku Kuntet. nek bisnise Bapak sak mangke niki mepet. Nek mboten nang segera dilaksanakan. Nggih nek mboten mundur sing mboten ngoten lho, Pak. Lah, Ngoten lho, masuk Bu. iku, masuk. Aku yang menyadari kok kan Nggih. sorong ya padha cibuke kepiye maneh. Lah nggih, nggih lah. Dinten-dinten Bu, terus bapak perintah Tas biasae to. Engko nek jukukno koper kate minggat ngono. Piye Nduk? Awak le apa-apa jange melu kaya apa? Libur apa ora awakmu ki? Ya mesti kebel kan malam Minggu. Terus Kelas libur, kok anu ngantor kan. oh iya Bune, nek iki sampean gak, engko aku buta sik masih nunggu sapa ngundat gak ono. Niki kan Bu. Oh, Bener iya, ki? iya ya Ah, bener. iki bener kok. Gantos kate Ibu. Pak, Iya ya. HP aja sempat pateni Gak. sak paya-paya nek duit gak ana bekne telat. Ah. Ya dadi HP ku kok aja HP sampean aja dipateni. Ora Bu, ora. Oh, bek aman kan duit. Aman. Ya ngono nduk apa nama ya. Misal aku wis diturno Pak Kunet karo Wanto ya. Pak. Saldo ATM Wis digawa ngene ibumu. niku ATM lah digawa. Ibu. Heeh. Lah kula nek gesek niku. Oh, saldomu Nggih. masih ada. Ngoten lah. Masih ada. Nggih, alhamdulillah. Iya. Mbok menawi bahan bakare telas. Lah. Nggih pun nek ngoten kula nyuwun Iya, pamit. iya, iya. Duit ku wis entek, Pak. Mosok kalane gak iso. Wau pun nyangoni petang atus. Nggih, kula nyuwun pamit. Monggo Bu. Ditaruh greweli.
Ya Bune. Pak, anak buah jenengan kok ngoten sih, Pak? Duitnya niku lasrut mawon nek ketemu kali pacar sing lawas niku. Awak dhewe gak iso ngomong, Nduk. Ya. Padahal nyambut gawe ya melok awake dhewe. Ya toh. Tapi nyatane pacari teko gak segan-segan. Nggih. Berapa uang yang ada di dompet digekno kabeh. Tanggung jawab seorang pacar Lambatan dan itu. pacar yang jajan. Iya. Bapak pun dahan apa kalau siapaken daharan? Bapak guru luwe. Ngunjuk kopi kalau damelaken kados ibu sakit kok. Sama aku pengen omong-omongan karo sampean. Masalah nopo lek kita ngerti kalau ajeng nikah kalau dereng gak ada calon, Pak. Ngapunten, Bapak pinara mboten napa-napa. Suci, Nggih. kowe wis gedhe, ya toh? Wis wayahe omah-omah. Kok ngomong bapak gak duwe pacar iki piye to? Nggih. Maksudnya nembe pinten niku wau kula putus kali pacar kula ngoten lho. Kamangka bapak kepingin kapan boyo, bapak iki iso nggendong putu karep iki ngono. Alah perkawis niku gampil. Mengke yen kula ketemu jodoh kula malih insyaallah mboten ngangge napa pacaran langsung taaruf nikah. Aku krungu karo Jarwo. Nggih. Huh? Amargi niku tiyang sepuh Mas Jarwo mboten sarujuk ngoten lho, Pak. Oh. Tegese nggih mending putus mawon timbang mboten asal restune tiyang sepuh. Daripada Suci menyesal, Nggih. lebih baik putus. Nggih, Pak. Jadi mulai sekarang, mulai saiki si Suci gak duwe pacar. Mboten. Nggih kersane kula fokus oleh kula kerja ngoten. Mengki lek pun digarwa tiyang kula pun siap umpami mboten angsal ngantor ngoten kula pun siap. Suci Nggih. gak perlu golek pacar, gak perlu golek tonangan, ya. Walaupun toh bagaimana, duduk di rumah saja. Apa yang menjadi kebutuhan Suci, bapak sing memenuhi. Nggih. Lek rumah kula tambah nambani ati kula nggih kula tak mboten pacaran kali tahun. Betul. Bapak ingin sekali membahagiakan Suci, ya. Jangan sampai Suci sedih. Kan ket alit bapak pun bahagiaken Loh. kula. Pancene wong tua iku penggaweane mbahkeno anak. Lah Iya toh? sampun Iya. cekap disekolahaken gitu. Cuma, mulai si aku tak blagakno karo awak. Nggih. Kowe begitu. Apa sebab aku ngomong mapan kebenaran yen kowe putus karo tunanganmu. Nggih, ngene napa, Pak? Bapak tresno karo Suci. Lho nggih kedahe tiyang sepuh niku tresno kalih yugane. Lah mboten ditresnani nggih mboten saged ageng, mboten ngrasakaken disayang nggih. Niku leres to lek bapak nesani kalih yugane niku pun leres to, Pak. Cilik nganti akhir dewasa cukup banyak biaya untuk Suci. Damel anake mboten napa-napa. Lah. Suci, Cie. yang jelas bukan tresno anak di karo bapak ora. Cintaku lahir tumusing batin berawakmu, kon kudu dadi bojoku. Pak. Kula mboten salah. Ten pundi-pundi niku gak ana critane wong tuwa ate kawin kali anake. Kula niki juga jenengan lho, Pak. Lek jenengan ku seneng kali tiyang wedok liyane ibu, mbok mados lintune. Kula niki anak kandung jenengan Cukup. piyambak. Jangan banyak bacot. Tak ceritakno, Suci bukan anakku sendiri. Suci anak dari ibumu dengan lelaki lain. Wis rondo aku sing ngrap, sing gedekno aku. Aku anak kualon. Gak ada masalah. Nah, aku bukan cinta bersama Suci. Trimondo ya. Dadane iki anak-anak temun. Sini digedeno gede dipangan dhewe. Pak. Mbok melek motone sampean iku. Mas Rapat yo ora mau tak uket cilik, Pak. Ibuku, Pak. Kowe sano karo ibuku titik. Masalah ibumu kedua. Nomor loro. Sing penting uripmu bahagia karo bapak, ibumu ya tak bahagiakno. Gak mungkin aku meninggalkan ibumu nek wis aku jodohan karo akmu. Tak rondeng ibumu sing dadi duit dan duit. Kebagian macam apa, Pak? Hah? Dimadu dengan anak sendiri. Wong wedok endi Pak sing gelem? Sampeyan pun bidak kaya apa, Pak? Suci.
Aku ingin sekali nek kon gak gelem urip bebarengan karo bapak ngesakno karo ibumu. Mulai saya pompong di rumah ndak ada orang selain Suci bersama Purbo. Aku ingin merenggut keperawananmu, oke? Sampeyan pun kurang ajar. Pun dipikir aku searek wingi kok sampean apa-apaan karo gelem. Ora sudi. Aku sing menghormati wong tuaku wedok. Wong sing larang aku nang alam dunya, Pak. Cukup. Suci. Pilih satu di antara dua. Nek kon gelem bahagia, nek kon gak gelem soro uripmu. Soro. Mati tak lakoni Pak timbang ngeluarane atine. Kaya ngono. Ning Suci iki gak biasa turu ngene. Lah ayo Sak ngantuk-ngantukane mesti nang jero. nang dipane dhewe, iki pribad sing kaya kok sik bukan to kok kae nek digawang wong. Neng. Neng. Tani Neng. Aduh, toh. Lunas. Bener kon lunas. Wah. Wah kayo iki. Toh. Awak dhewe budal keteno ibu kula nang Solo. Iya. Teko terminal Terminal. sampai balik mulih. Terus ning keadaan kaya ngene. Sopo maneh? Maksudmu? Nang omah gak ono liyane aku awakmu ya. Bapak. Awane wis tinggal ya ning karo bapak. Kok tau cerdas ngene Mang to? Heh, Cerdas. wis ping 4 lakon iki, Det. Iya. Apal? Nek kapal kok bajut. Toh, bener omonganmu. Iya. Pompong durung. Awak dhewe kerenteng-renteng. Iya. Gak wurung ya tak takoni bapak. Heh, Tak takoni wonge. langsung lapor ae lo. Awak dhewe gak ngerti. Ya nek gak ana wong sing jahat mlebu rene bapak gak ngatasi ngurusi wong jahat iki mang. Bener. Takonono. Pak, ngapunten, Pak. Kok wonten kedadosan ingkang kados ngaten iki nalaripun dos pundi, Pak? Aku mari nok jero, Nggih. metu nok kene awakmu teko, Nggih. sing ndemok awakmu. Nggih. Saiki keadaan ya apa? Mboten wonten lunas. Bar awakmu sing mateni. Kula sing mateni. Jelas. Mustahil. Kok mustahil? Mustahil. Kula kalewanto enggal mawon dugi ngeteraken ibu. Ning nyatane ning kula kinten tilem. Ya. Ibu gawato nyatane malah jatuh. Lah makane iku. Di rumah ini yang ada terakhir kalinya jenengan kali ini Suci. Bener, karepmu bener. Terus sinten malih? Lah, Sinten malih? sopo maneh? Lah. Terus karepmu ya. Nggih jelas sing mbone niki sampean. Nek wis aku kate lapo? Lho jelas ya Jelas. Lapor. Kok ya napa sih? Sementara iki kawan mengguring kok dipendhet. Ngoten. Pun. Sampun. Nek mendem sing jero. Nggih. Iya, Lho, kowe bila perlu juluki lemah dileterno ditekel. Lho kan dhisik, Pak. Lapo? Urusane ya napa kok moro-moro kula kalewanto mendem jero. lah. Kon urip melarat tak kepengin sugih. Lho nggih. Tak kei saham. Wong loro tak kei saham. Kula kalih kanca kula wanto Kaisa. sampeyan sukani saham. Saham niku macem-macem. Sahame wong kumpulan nggo RT kadang-kadang 50, 2 tahun kae jedul. Pek piro? Intern. Tak isi rekeningmu 15. 15. 15. Per apa? Per bulan. Kurang 15 juta sawulan. Urusane gede. Timbangane ngono. Lah yo Loro kon njaluk piro?
30 juta per bulan. 30 juta. Sesuai ambek tabungan to. Sesuai ambek hukuman ya. Resikonya gede. Oke, hitam di atas putih siap tanda tangan Pak Purbo. Tapi dengan satu syarat. gitu. Syaratnya? Syaratnya lho. Suci minangka asap. Betul. Aku minangka botol. Nggih. Kon tutupi. Delok ae tutupe iku dream. Pelat teko uli apa plastik. Lah, Iku terserah kamu. Andai kata bocor ngejes. Ngerti no hukumannya? 30. 30 juta. Deal. Kalau ngono to. Deal. Nango bang jukun. Kula kerjane. soge. Purba 17 menungso bundul ngedek. Suci mati. Lapor polisi Jarwo sing ngilangno. Saudara Ucok, Siap dan. saudara sebagai Kanit Intelkam Siap dan. Keamanan dan Mail sebagai Kanit dan Reskrim. Hari ini saya panggil Iya dan. berkaitan dengan laporan Bapak Purbo. Ya, siap dan. Ada kejadian dia kehilangan seorang anak yang bernama Suci. Bagaimana perkembangan kasusnya? Ya, begini dan. Atas laporan dari Bapak Purbo, setelah kehilangan seorang anak yang bernama Suci pada tanggal 25 Januari, itu Suci hilang kontak. Suci hilang kontak. Terakhir kali dia pergi bersama Jarwo. Itu menurut Menurut laporan dari Bapak Purbo. Saudara Jarwo diduga sebagai pelaku Ya, begitu dan. penculikan terhadap Suci. Ya, begitu dan. Kalau gitu, Saudara Ucok, Siap dan. coba dipanggil itu Saudara Jarwo untuk dimintai keterangan. Kita sebagai aparat, Siap dan. file reskrim yang mengolah data nanti di kantor berdasarkan. Dan. Ya, Ini saudara Jarwo sudah kita hadirkan. Saudara Jarwo, silakan. Silakan duduk. Begini, kami dari pihak kepolisian menerima laporan dari Bapak Purbo. Dia melaporkan bahwa kehilangan seorang anak, yaitu anaknya Pak Purbo yang bernama Suci, dan yang dituduh sebagai pelaku penculikan adalah Saudara Jarwo. Bagaimana? Menurut keterangan Anda atas tuduhan tersebut, Bagaimana tuduhan tersebut bisa tertuju kepada saya? Apa buktinya, Pak? ada bukti-bukti. Tunjukkan. Anies. Pada tanggal 25 Januari, gadis yang bernama Suci telah hilang kontak atau tidak kembali dari desa. Terakhir berhubungan atau terakhir keluar dengan saudara Jarwo. Apakah benar? Benar, Pak. Ya. Memang pada tanggal 25 Januari, tepatnya pukul 10 pagi, Ya, saya bertemu dengan Suci dan memang di situ saya ada konflik sedikit, Pak. Ya. Saya bertemu dengan Suci di rumahnya Mas Jarwo dan di situ setelah ya kurang lebih setengah 11 saya kembali pulang, Pak. gitu. Berarti terakhir Saudara Jarwo bertemu Suci jam setengah 11. setengah 11. Setelah itu Anda tinggal, apakah Suci bersama Bapak Sugeng? Betul, Pak. Betul. Bapak Sugeng? Oke, Pak.
apakah waktu itu Suci mengeluh apa atau gimana terhadap Anda? Memang ada konflik sedikit, Pak. Masalah dengan Jarwo. Gitu. Begini Bapak Jarwo, sesuai keterangan dan laporan yang dilaporkan kepada Bapak Purbo, kepada kami menyimpulkan secara tidak langsung, kami menduga Anda lah yang menghilangkan seorang gadis yang bernama Suci. Sekarang begini, Pak. Ya, Jelas-jelas setelah saya sepulang dari rumahnya Mas Sugeng, saya hilang kontak dengan Suci, Pak. Bahkan sampai sekarang nomor WhatsApp saya ini sudah diblokir, Pak. ya. Begini Bapak, terakhir kali yang berhubungan dengan Suci adalah Bapak. Mas. Sak marine Suci nang omah sampean niku nandi, Mas, pamit ya. Ngomongin dari aku Suci iki, aku mujang nih. Kulo badhe mansul, kami balik mulai. Oh, lalu gimana, Pak Polisi? Kalau begitu begini, tolong Bapak Ucok panggil Bapak Purbo. Coba dikonfrontasi kesaksian dari saudara Jarwo sama kesaksian dari Bapak Jarwo. Siap, Dan. Pak Purbo. Jadi gini, sebenarnya kami tidak mau gegabah untuk langsung menetapkan saudara Jarwo sebagai tersangka. Maka itu untuk saat ini status Anda masih sebagai terduga. Siap, Bapak Purbo, silakan. Baik. Begini, Bapak Purbo. Ya. Setelah kami menginterogasi dan minta keterangan dari saudara Jarwo tidak mengakui kalau dia sebagai pelaku yang menculik Suci. Bapak polisi yang kami hormati. Ya. Itu alasan. Betul-betul anak saya pacar daripada Jarwo. Siapa lagi, Pak? Pak Polisi, jelas-jelas keterangan daripada Pak Sugeng bahwasannya sepulang daripada rumahnya Pak Sugeng itu pulang ke rumahnya sendiri, Pak. Jelas-jelas yang bertemu betul, Pak. Akhir kali adalah Pak Sugeng, Kamu Pak. jangan memalik lidah. Betul-betul kamu yang menghilangkan, kamu yang membawa. Bagaimana bohong? Tidak. Bohong. Ini kantor polisi. Jangan bikin keributan di kantor polisi. Tolong hormati kami. Baik, Pak. Jadi begini, Baik. Bapak Jarwo, Anda selaku pelapor, Baik, Pak. oke, laporan Anda kami terima. Bagus, Pak. Tapi kita punya prosedur, ada penyelidikan. Jadi mohon bersabar, tunggu penyelidikan dari kita. Baik, Pak. Silakan Bapak Purbo, kami persilakan untuk kembali. Terima kasih Bapak polisi yang kami hormati. Bila perlu, hukum sampai mati. Gini, Saudara Jarwo, kami selaku aparat, kami tidak gegabah untuk menetapkan Anda sebagai tersangka. Maka, kalau memang Anda bisa membuktikan bahwa Anda bukan sebagai pelaku, sekaligus membantu dari pihak kepolisian, Anda sementara saya kenakan sanksi tahanan luar, tapi wajib lapor. Silakan buktikan bahwa memang Anda bukan pelakunya. Baik, Pak Polisi. Kalau memang saya yang dituduh, oke, nggak masalah. Tapi saya akan tetap membuktikan bahwasannya yang menculik atau menghilangkan Suci itu bukan saya. Baik, Sebentar, Pak. ya, Hilangnya Suci kira-kira jam berapa, Pak? ada keterangan sekitar jam berapa? Jam 10. Jadi begitu, Saudara Jarwo dan Saudara Sugeng, silakan Anda berdua membuktikan bahwa memang kalian berdua bukan pelaku. Baik, Pak, kita pamit. Saudara Ucok Iya, Dan. dan Mail. Ya. Anda saya tugaskan untuk membentuk tim reserse, segera selidiki di lapangan, apapun yang Anda dapatkan dari lapangan, laporkan ke Reskrim, biar nanti Saudara Mail yang mengolah datanya. Siap, Dan. Kalau menurut analisa saya, Dan, Ya, kasus ini keterangan dari Pak Purbo ini kurang kuat untuk
menjadikan si Jarwo ini sebagai tersangka, Dan. Kalau memang saudara Ucok punya ketetapan seperti itu, Iya, Dan. silakan cari bukti-buktinya di lapangan. Siap, laksanakan, Saya Dan. juga laksanakan. Saudara Mail, Siap, Dan. kumpulkan informasi-informasi dari saudara Ucok. Nanti identifikasi itu data-data, jangan sampai salah menganalisa. Siap, Dan. Laksanakan sekarang. Wah. Ya apa ngene iki, wo? Gara-gara awakmu ngene iki. Aku kerendeng-kerendeng gak nyambut gawe. Gak masalah sakjane, wo. Mas. Aku dhewe yo gak ngerti, Mas. Ono ilangi Suci. Bahkan nomor WA aku diblokir. Iku tak pikir perkarane mergo aku blakotan bloko suto ngomong nang dhek lek aku iku wis rabi. Wow. Tapi gak ngerti lek kejadian iki Suci sampai ilang, Mas. Lah ono kejadian ngene, ojo sampe wo digawa nang omahku. Ngene iki lho, saumpama ro bojoku. Waduh, gak oleh alam aku wo. Mas, aku dhewe yo bingung, Mas. Arep njaluk tolong sapa? Mergo sampean iki yo koncoku, tolong ta lah, Mas. Kawalan aku sampai kasus Suci iki mari, Mas. Aku kok boleh curiga yo, Mas yo. Sing maksudmu? Pak Purbo, saat ngekei keterangan anggone kepolisian, Iya. gerak-geriknya mencurigakan. Masuk akal juga. Apa maneh, Suci sak mulene teko omah sampean, iki dhek pamitan mule. Iya. Aku ket biyen kenal Suci, lek Suci ngomong yo gak, Mas. Jelas dhek mule, kudune Pak Purbo ngerti, Mas. Lah kok nuduh awak dhewe bahwasane sing terakhir berhubungan adalah awak dhewe. Iya, bener-bener. Masuk akal. Saiki ngene, Mas, aku duwe ide. Lek kene golek keterangan anggone Pak Purbo, jelas-jelas ditolak mergo dhek berlawanan ambek awak dhewe. Iso-iso geger, iso-iso gak karu-karuan tambahan wo. Sakjerone omah iku, selain Suci adalah ibune. Karo bature Wanto karo Kuntet. Nah, iku piye carane awak dhewe kudu nemokno sing jenenge Wanto ambek Kuntet. Ayo dijaluki keterangan Suci iki mlayune nang ndi utawa pindah omah iki nang ndi, ngono lho. Yos, aku manut ae cuma njangkung yo teko doan yo teko cidek. Sopo jare awakmu ae iku? Ngono ya. Nek ngono ayo budal. Ayo. Udah dikit sore mah gak terang-terang ya. Lah ya aku sampai kemecer. Patrole ngantuk. Wah ngono ne. Patrol ambek Sukro. Kaya ngado ae ya. Mang jare bojone metu. Tapi kok wado ya. Gak kau ketok peteng titik ku wedi. Ketok sepi titik wedi. Babak. Mesisan kon. Tak wedenane cek kapok. Wedeni demit. Ini lah wedi kon. Lah iya, kudune kan digantung nang ngene wayahe. Iki kaya Aris. Ris. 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 Kan Aris kan.
Wes lah. Wedi aku. Wedi, aku dhewe ya wedi. Sik sore kok iso nek gendruwo sih rek. Ketoke iku mangaris iku mau. Oh, medeni aku kon. Iya, sak karepmu. Medenan sawangane gak iso medeni bojoku ndelok aku girap-girap kok. Pemane kon. Heh. So. Kon kate lapo kon iku? Kate lapo? Aku medeni kon. Lapo kon medeni aku? Lah kon aku mbok medeni. Sopo medeni? Kae dadi patrone mbok medeni-medekno. Kok tak kandhani. Apa? Sing nduk Gedung Jati iki Sakri ambek Sohing. Terus, Lah nang gone gadung kok aku ambek awakmu sih. iku pokal gawe nih kuntet. Lho, biasa aku kok ambek gepeng blok. Lah iya, kuntet sing garahe ngono iku. Sik ta, iki sing ngembles sing ndi iki? Garo wis. Sak kenek-keneke aku dimacaki kaya bengkolang ngene lho terus arep. Apa? Patrol kok kene sajake mari ana wong mati lho rada sepi. Aja meden-medeni kon. Lho ya gak medeni ngono. Kon prasamu aku iki Wong awak dhewe tunggu gerduk. salam malam. Ya Allah. So, ono arek wedok ayu, so. Ono arek wedok ayu. Endi? Iki Lho. Jam pira iki? jam 10. Porek ketok arek iku. Kok iso kon ngarani purik iku ya. Lah sawi jam yamene iku lha apa terusan? Sik tak takonane. Dek. Iki ya suci ya. Lah iya kon suci ya. Kon niku takon kok wis seru kon niku. Kudune Lah, apa-apa iya. gak eru ngono lho ya. Oh, ngono ya. Ya iya. Tak takonane. Ci, kon mari tekan ndi, Dik? Teko omahku. Tapi saya gak wani mulai aku Mas Ari. Lah apa gawane mule kon iku? Lah kan omahku anyar. Lho, kon gak ono omah sing dhisik iku. Gak. Lah kon saiki ono omah ndi? Apa sih, so? Arek gak mancik lemah lho arek iku. Lho, mancuk lemah, mancuk apa, Dik? Iku. Mancuk apa? Oh, mancik sandal. Kon nyitak esikan kon iku. Tak oleh-oleh ngene iki. Kon saiki gak manggon nduk omah lawas ya? Saiki omahku nanggone Kramatan Gang Buntu. Ana cagake loro itu omahku. Wis, Lho, omahmu saiki nduk kono. Nek Kramatan kono. Apa? kon tak kandhani. Apa? Atiku siak-siak, merinding kabeh. Apa kon merinding? Kok padha arek ayu kok. Omeh kok ndi? Kon di mang omahmu, Dik? Kramatan Gang Buntu. Keramatan Gang Buntu. Kon tak kandhani. Apa? Keramat iku gak ono omah kon niku. Lho, gak ono omah ya apa sih kon iku? Kon niku kuburan cok goblok. Goblok. Nah kon lake perumahan anyar-anyar ya. Lho, lah ya rek iki rek. Ketara gak tau mrono kon iku. Aku gelek rono, gak ono omah kon niku. Desit iki, Kon tak omongi, kon tak kandhani lho ya. Desit kon iku. Lho, kok Mas Ari, desit tak kon terus kutit. mulai ya. Lho, kok njok terus mulih aku? Kawaning kok digudhoy arek-arek. Iya, adem-adem ngene kate lapo ya. Iya. Sama ya. Oke, Wis. saiki iya ayo. Wis. Waduh, yo apa belaen hari iki rek. Tak delok arek kemang gak ono buntute arek. Wah, pompong durung tak wasne to kadoan. Ya Allah. Jan. Lho, omahmu iki ta? Gak ngono nih sih. Omahmu kok rumbuk ngene sih. Masa iki omahmu sih? Ji. Ojo meneng ae ta. Iya, kon tak kandhani ojo rame-rame. Jane aku ki seneng ambek awakmu lho, Ji. Temenan. Aku iki So, suci tadi lepet.
Aris mana ndi, Mak? Suwene diapakno ae, Ris. Ris. Topore adem-adem kon kuwele kon niku, aduh. Gak ngono suwene si Aris iki. Lah sama. Lah. Iki lah Suci. Suci mau. Lho, lah dulurku Aris nanti Ngopi. ngopi. Dikon nyusul sampean dikon gekno kopi. Purun mboten? Aris ngomong ngono. Heeh. Waduh ngejak joinan arek iki. Saiki ndok kono arek iki. Nek kono. Sing ngenteni nang kono. Njaluke nginep. Nginep. Heeh. Ya apa rek Sampeyan Aris. nginep pisan ta ya apa? Kok sampean iku. Gak apa-apa. Tawa-tawa ae. Gelem ta, Gak? Titik ae ya. Ayo. Ayo. Tepak anudan-udan. Loma bojo ya karo. Madare boning. Oh, Mak. Iri ya peno. Meneh nek mbak arek iki mari ngembek peno meneh aku. Hah? Apa sih, Mak? Apa? Kon kudu rone Mbak ya. Riz, Apa so? wulune rontok. Loh, Masalah. wedi kok. Hah? Aku wedi kok. Kono wedi kok guyu sih. Wedi ku yang merecing ta ya apa? Kon makai itu apa kon, Mang? Ketok apa kemeruwel tak pikir apa tibake. Ada Allah. Ayo. Desa jan gak aman iki. Heeh. Temenan, sampe ana genderuwo ngono. Lah iya kok iso Ono ono dhewe ngono. anak patrol diwedani ngono lho. Gak ngono iki perkarane apa kok sampe ono ngono ya? Berarti suci ku wis mati termasuk. Suci iku Iya. kowe mati. Iya. Salah. Terus ya apa ki awak dhewe iki? Yo, ayo lapor nang dhuwur-dhuwur. Lapor ae ya. Iya. Nek memang ono kedadian kaya ngene iki. Ayo. Ayo, sok suwe. Sopir sing umum kaya aku. Sopir gak gelem kalah karo sopir sing jenenge Jaya Songot. Sopir bemu, Cak. Bemu sing tak sopir jurusan Krian sepanjang. Gak kurang-kurang oleh Kutawa. Wong wedok sing numpak tak omongi. Ayo Mbak, monggo sepanjang jalan kenangan. Aku ngono. Dadak tetep sepi ae. Oh indah nang Solo. Nang Solo nang pinggir Bengawan Solo Taman Juruk. Dadak dikon ngemot macan. Macan ndase ngelu kon ngemot. Waduh. Lah sopir kon ngemot kewan iki. Lho. Nggih. Niki pun dalu sampean kajeng ten pundi? Kula ajenge mantuk, Mas. Lah niki nggih sampean kula bejani. Mboten enten kendaraan punan. Lah sampeyan iki lah napa temriki? Lho, sopir. Oh, sopir napa, Mas? Sopir bemu. Sopir. Riyen sopir jurusan Krian sepanjang. Nggih. Niku sepi. Padahal oleh kula tawa mboten kurang-kurang. Nek penumpang kula jurusan sepanjang kula omongi, monggo Mbak, sepanjang jalan kenangan. Tetep mboten purun numpak. Terus saniki ten Sakniki pindah ten Solo. Ten Solo. Ten Solo nggih ngoten sepi.
sepi nggih. Nggih ning. Mangke lek mantun kula numpak bemone sampean tak jamin laris. Lho sampean nikah jenenge numpak bemu kula. Nggih. Griyane tebih ta. Oh, celak kok. Nika lho, Jalan Keramatan Gang Buntu wonten omah cagake anyar niku omah kula. Napa ning? Jalan Keramatan Gang Buntu, omah anyar cagake loro nika omah kula. Nggih ngeten mawon. Kula ket wau dereng langsung pelaris ya. Monggo monggo. Monggo. Nggih monggo. Neng, niki wau alamat sampean pun teko. Lah, griyane sing pinggir pundi, Neng? Iku lho. Lho, Iku omahku Hik kok Sohik. gak enak pikiranku. Oh, kok iso klentam? Kapan tutuke? Apa sih, Mas? Sampeyan ro dhewe iki mang lho kabaran tangga-tanggane lek Wanto karo Kuntet iki gak ono. Sopo sing gak lemes? Sopo sing gak mikir, Mas? Tapi yo aja klunak, klunu ayo cepet bleb. Dan ketemu ngono maksudku iki. Mas, iki lek sampe awak dhewe gak ketemu Kuntet ambek Wanto, Mas. Terus yo apa, Mas? Aku ambek sampean lho sing dipenjara iki. Waduh, wah. Nah, aku nek katut terus ya apa ro bojoku iki kok. Aduh. Gak ngono nek nandi arek loro iku yoan. Mosok gak krungu kabarku digundi ngono wah? Kok Gak ono kok. Duh. Ja. lah apa sih wah? Sampeyan iki nandi ae, Dik, tak goleki. Suci iki lho. Sampeyan iki lek nandi ae. Lho, aku lali ngandani sampean, Mas. Ngandani apa sih? Aku dikekno bapak omah anyar saiki, Mas. Sampeyan saiki wis duwe omah anyar akhire pindah. Sampe ngomongi bapak ya apa? Jarene aku sing nyulik. Lah aku iku wetuk ambek sampeyan nama Mas Jarwo tok iki, nama Sugeng tok iki. Bapak iki mbojuk sampean, sampeanku ben piye sampeanku tresno karo aku tagak ngono lho, Mas. Lah omah sampeyan iku nang ndi, Dik? Cedhek, Mas. Cedhek teko kene. Jalan Keramatan Gang Buntu ana cagake loro, omah anyar ku omahku. Wah. Apa? Iku gak kuburan awo. Lah nangkun lah ono iki ya, lah nombo ya. Lah nombo dibangun omah mbek Pak Purbo. Kono, Kuburan iku wae. Angen-angen mulak kuburan ae kira penggawe golek togel. Mas Jarwo, Ya. terno mulih. Wah, tak ternone mulih sik. Wah. Cok. Ini lho Mas. Suci iki lek wis ketemu di papan panggonane tak paranane ya. Iku kok sampean karek laporan nang nggone polisi bahwasane Suci iki gak diculik pindah omah tapi ne. Ya sembuh sakarepmu tapi aku juga merinding ngene. Mas Sugeng. Sing ngeterno aku Mas Jarwo. Iya. Aduh, ayo. Tak terno. Wah. Jarwo iki ya apa rek? Nek tak delok kok jidokku mengkorok. Sih, tak tututane tak mumpung durung ngadok. Wah! Gak ngono sih, Dik. Iki mang lho, tak delok omah gede terus tutuk kene kok peteng mek kuburan tok.
Sampeyan gak keliru dalan ae iki, Dik. Dek Suci. Aduh. Lah ya rek. Jarwo iki menandi kok bau wanter tak tutu sampe gak nututi. Kok suwe-suwe jidokku ya mengkorok. Hawane kok ngene. Siji kaya biasane. Masuk. Lah wis juga wageng. Ngono sih. Gak ngono. Lho. Sampeyan kok ijen nang jarwo ndi? Ngopi. Ngopi. Tak kongon bubuk neng kamar iku mau terus tak kena kopi. Jidokku mengkorok. Ngopi temen ah. Ngopi ki mau ngomong Mas Sugeng susulen, Dik. Ngono temen? Aku gak enak kopi ya. Tak kena kopi. Sing rodok pahit titik. Ngono ya temen ya? Ya ya. Ci. Sakjane aku yo jidok kemengkorok tapi apa maneng. Tapi aku sakjane yo seneng awakmu titik. Ci. Ya aja digaeno kopi ya lus-lusen titik ngono ya. Mumpung durung rombakmu terus sing nggo omah. Ya Ci ya. Kon tak jak ngomong kok meneng ae Ci. Ci. Oke. Nyoto-nyoto iku mang wis sak wasna iki suci lho ya. Bareng tak gandeng kok rupane kaya ngono. Duh, kok merinding aku. Duh. Sopo yo? Suci kemayo nanti aku iku. Apa sih Mas? Kok tambah medeni aku lho kok. Sampeyan iku sing ngageti aku. Adik sampe cekadek. Suci sing tak gandeng iku mang rupane gendruwo, Mas. Padha. Ngene Mas. Aku curiga. Suci iki wis mati, jelas iki wis mati. Iku mang arwani Suci, Mas. Njaluk tolong nang awake dhewe. Mosok wae. Aduh, Mas. Terus siapa iki, Wah? Mas lek Suci mati ya apa, Mas? Aku bingung ngene iki. Awakmu lak ngomong. Iki kuncine iki kok wong loro iki mang. Tapi nyatane awak dhewe kurang ketemu Kuntet ambek Wanto, Mas. Wadah ya iki. Aduh, Mas. Suci lek sampe ilang suwe utawa mati dipendem suwe, batange wis rupa rongko. Bingung aku, Mas. Tambah cok bingungnya aku, wah tambah bingung kabeh aku ngene iki. Bro. Oh. Wanto. Pacet elek ae arek guru. Wis, pundet. Aduh. Gak suwe gak pedhok kok jek pacet kiri ae. Mas yo nyambut gaweku karyawan yo cukup lah UMR ngono lho. Wah, UMR. Urip ku nek jagana UMR. Nah, Dano hasil sampingan kapan awakmu dadi wong temenan? Yo ngene-ngene ae. Awakmu mau loro iki saiki wis oke yo. loh. Goro-goro. Pantes tak goleki nang omahe Pak Purba awakmu gak ono. Loh, Aku wis suwe kanggo omahe Pak Purba. Saiki aku usaha. Loh, usaha apa rek? Aku gawe usaha tutup. Oh, lah awakmu Padha. tutup. Yo tutupe botol, tutupe apa ngono Ya ya. kok segala macam tutup, sing penting ana wong butuhno. Sukses aku. Rek, nek awakmu sukses aku ya mbok ya dijak apa rek, kepengin padha kaya awakmu sugih ngono ae. Kira-kira awakmu wani ta nek gawe tutup. Resikone gedhe lho. Gedhe. Mosok nggih tutup ae risikone gedhe. Tutup iku ana mesine.
Dua. Bleset, tutup mecitat. Ngene. Aku wis suwe kepengin golek awakmu, maksudnya kepengin ketemu. Lah, aku arep takok. Apa? Jarene Suci iki gak ono omah nanti. Hah? Suci. Suci takon aku. Ngene lho, kapak-kapak awakmu kan bature, Iya. pembantune. Paling gak ngerti lah Suci iki nang ndi parane, mlayune nandi ngono lho. Aku saiki ku gak tau ngurusi Suci. Aku emang kate metu ambek wato ndelek mangan. Betul. Sing luwih apik, luwih mahal. Oh. Ngene. Nek awakmu iso ndodono Suci iki mlayu nang ndi utawa Suci iki ilange nang ndi, awakmu tak traktir mangan. Duit piro? Kok bayar UMR kok nraktir? Jaluk mangan opo sih? Jaluk mangan opo? Aku minimal spaghetti. Wis. Hamburger. Paling gak enak Kentucky ya. Kentucky rek, Kentucky. Sing petik digawe tepung. Iya digoreng crispy, iku jenenge Kentucky. Lho, tulisane Kentucky. Maca secara bahasa Inggris iku Kentucky. Ana Inggris to. Kok gak tulisane? Lah ya gak ada tulisane Inggris ya. Mek Kentucky ngono tok ya. Iya wis, kon njaluk Kentucky, oke tak turuti. Sak penjaluk aku iso nuruti. Iya. Misale lho ya, Ah. aku nek mangan minimal entek 3 juta lho wong lho. Masalah bah 3 juta, bah 5 juta tak turuti. Tangger awakmu gelem dudui. Temen? Iya. Kandhanono cuma aja le ngomong-ngomong. On kepengin ro teman. Ya. Tak kandhani. Ah, Cuma aja ngomong-ngomong. Ya. tak kandhani cuma aja ngomong-ngomong. Ya. Ya wis sembarang wis. Bener ya? Ya. Temen lho ya. Ya. Tak kandhani tapi aja ngomong-ngomong. Ya. Temen lho ya. Ya. Temen lho ya. Iya. Tak kandhani aja Aja ngomong-ngomong. Ya. Ya. Temen lho ya. Ah. Tak kandhani. Kapan? Ngene lho ya. Ceritane ku koyo ngene. Di zaman dahulu kala ada nenek moyang yang bercerita. Suwen lek kon sampe apa iku dahulu kala, critakno kronologine iki Ah, lho. Langsung ah. Iya. Akhir daripada cerita, tunjukkan biar mereka tahu. Akhir pada cerita. Kon mung luru tak kandhani, aja ngomong-ngomong. Ya. Ya. Lanjut. Temen lho ya. Ya. Sapa mang? Suci. Ya. Suci. Ya. Iku ya, tak apa-apa. Tapi aja ngomong-ngomong. Ya, gak ngomong. Temen lho ya. Suci. Kondo-kondo. Gak kondo, gak ngomong gak kondo ya. Suci. Temen lho ya. Iya, Aja ngomong. gak ngomong. Suci iku mati. Kandhani Matine perkarane apa? mati. Sopo sing mateni Suci? Pak Purbo. Pak Purbo. Iya. Mas. Ya. Kapak-kapak wong loro iki masih cekelan dhuwit soge, tapi goblok asine. Ayo ditutno. Hei, aku sing ngobur. Kon sing ngobur. Iya. Aku dibayar 30 juta. Arek kacamataan iki ya melok ngobur. Iki melok nguruki. Awakmu oleh imbalan. Iya, 30 Mergo juta. ngewangi Pak Purbo iku mang. Makanya aku soge. Ngene to. Ya apa? Awakmu ambek Pak Kuntet mergo wis ndudui. Kene apa Suci iki ilang ternyata mati. Ya. Tak traktir. Ayo, Aku mie ayam ya. iya mie ayam Ya. sembarang. Guri kok enak guri mie ayam. Oke. Ayo, sip. Delok dhewe. Ayo budal restoran. Ayo mangan. Sabdan, Ya, bagaimana, Saudara Mail? untuk perkembangan kasus dari penculikan kasus dari saudara Suci, sampai saat ini belum mendapatkan titik terang. Laporan di lapangan bagaimana? Seperti yang dilaporkan oleh Mail tadi, Pak.
Di lapangan kita kesulitan untuk menemukan titik terang dari kasus ini, Pak. Kebetulan ini ada saudara Jarwo dan saudara Sugeng. Bagaimana? Begini Pak, ternyata Suci ini tidak mati Pak. Tidak diculik Pak, tapi mati Pak. Anda sudah beri statement seperti itu? Apakah... Saya memberi keterangan seperti ini karena mempunyai bukti Pak. Betul. Sampai celuk no Mas. Beres mangan. Hei, kok tambah karnaval lagi ini? Yo iki restorane. Iki karnavalan lah katanya. Hei, restoran iki. Sing jaga kok hansip ngene. Si, kalem. Sampean namanya siapa? Pak Kuntet. Kamu? Wanto karo Kuntet ya? Ya. Awakmu teko rene mau? Kate lapo? Kate mangan. Senenganmu apa? Spaghetti. Hamburger. Gampang. Awakmu spaghetti, Wanto hamburger. Awakmu kok iso mangan sak karepmu? Oh, apa iso? Tapi Temen ta? Tapi apa? ana tapine. Sarate iki ana hubungane ambek juraganmu biyen. Oh, Sing sak ngertimu. Ini Iki diamanaken mawon, maksudnya didodono nggon makme teng pundi, ngoten lho. Oh, ya wis. Awakmu nang jero dhisik yo. Gampang kok, mangan dhisik. Begini Pak, kenapa saya suruh untuk diamankan dulu? Karena mereka cukup bodoh dan polos. Wes, gak apa-apa. Iya, engko diterno. Iya. Mereka semua adalah pembantu daripada Pak Purbo. Dan mereka adalah saksi kunci di mana kematian Suci ini dilakukan oleh Pak Purbo sendiri. Dan mereka berdua adalah orang yang membantu atas kematian Suci. Betul. Berarti Kita panggil saja Pak Purbo. Panggil itu Pak Purbo. Bapak Purbo, apa kabar? Baik, Pak. Baik. Pak. Ini Bapak Purbo, saya panggil untuk datang ke kantor. Ya. Ada kaitannya dengan laporan Pak Purbo kehilangan Suci. Sudah ketemu, Pak. Begini, saya mau tanya ke Pak Purbo. Suci hilang atau mati? Loh, Bapak kok nancang semacam begitu? Nggak tahu saya, Pak. Nah, hilangnya tahu. Matinya tidak tahu, Pak. Saya butuh kejujuran Bapak Purbo. Lah gimana? Pertanyaan Bapak gimana? Suci hilang atau mati? Hilangnya tahu, matinya nggak tahu, Pak. Bapak Purbo. Baik. Kalau Pak Purbo mau membantu kami dari kepolisian dan mau jujur, hukuman nanti akan kita bantu. Betul, kita Pak. peringan. Saya mau melakukan dengan jawaban mati. Tapi Bapak polisi, mana saksi? Saksi, Baik. panggil. Memang saya yang membunuh, Pak. Berarti pasal piro Pak ngene iki, Pak? karena Pak Purbo, Wanto, dan Kuntet sudah melakukan perencanaan pembunuhan, kami kenakan pasal 340. Bukan 351, Pak. Itu beda. Beda. Perencanaan pembunuhan. Iya. Maksimal hukuman mati, Ya. minimal hukuman seumur hidup. Siap. Sekarang juga masukkan ke penjara. Begini, Bapak polisi yang terhormat, Ya. saya ucapkan terima kasih karena sudah membantu atas terbongkarnya kematian daripada Suci. Saya juga mewakili kepolisian mengucapkan terima kasih kepada saudara Purbo telah membantu pihak kepolisian. Karena kasus sudah selesai, ini bisa dikatakan riwayat daripada Suci Putri Solo.
Makaten kala wau derek-derek sedaya pasukatan saking kita Arupi sedulur Budi Wijaya kang mijil saking Jombang. Kawula aturaken sugeng enjang sugeng pepanggen malih sanes pedal. Akhir kala wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.